terus. Pemane, aku ki ndek mau ya dingonone. Apa jenenge karo dulurku kan ana sing omahe Pati. Kene iki omahe Pati iki ha. Terus Terus iki mendingan salah banter. Pati kono iku Juwana. Kemu jarep-arep dulurem kono Jatiwangi. Lho, kene iki Pati jenenge neng dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Lah angel tak bedel dasmu lho. wah, Iya, isti sepati. Ayo Mas Majo. Ya, ngastomik Mas. Iya. nggih. Muni to mik ya. Assalamualaikum Mbak Limbo. Waalaikumsalam Mas Gareng. Wah, nggih. Alhamdulillah saged kepanggih panjenenganipun Mas Yusuf Ansor. Nggih. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah nderek tepang kula Nggih. Yusuf nggih. Kula Mas Nanda. Oh Mas Nanda. Aku Mas Nanda dijenakno Pur Genjik. Purkete. Purkete kok purkete. Ya alhamdulillah dina iki kerananda ning Purkete. Sami sehat wae jam pinten dugi Alhamdulillah. mriki? Jam 5 punjul seprapat. Oh nggih, Nggih. jam gangsal. Jam nggih, gangsal, nggih. oh, Jenengan nggih. mriki kalih rombongan nggih Mas. Ah niki kanca-kancane iki. Alhamdulillah, mugi-mugi sehat, jaga Amin. kesehatan Amin. nggih. Semanten ugi jenengan ya sehat Nggih, selalu. matur sembah nuwun, matur Ya. sembah nuwun. Nggih. Ape salaman ora? Salaman ora? Aku Heeh. mau ndadi kon buah kok. Kok Ning dikon kene iki buah? syukur alhamdulillah awake dhewe entuk rejeki saka panjenenganipun Bapak Jupri. Supri. Bapak Supri. Bapak Supri Nggih. duwe gawe ora kaya biasane. Wah, Nggih. ngeri. Luar biasa. Nggih. Wah, didasari ngamalan ibadah, sogatan tokno kabeh sing rewang semangate luar biasa. Wah, Cara percaya nak piyai pekuwon iki rewange luar biasa cekatan. Kompak saking cekatane aku disugoi sego urung tak pangan wis diringkesi ngono kok. Ayo sakit main gek purno gek resik. Mergo apa? Iya. Diganti sing enak. ngono Mergo ya. ki wis adem arep diganti meneh sing anget. Oh ngono. Ono. Ning aku ya susah. Susahmu gene. Dikei iwak daging. Heeh. Kanca-kanca seneng lah aku tak susah wong untuk entek. Tak Amin. cokot ngiwa mlayu nengen, tak cokot nengen mlayu ngiwa. Gregeten tak sok tengah sok tak ombeni. Ameng kari nggo keri-keri kok Mas. Lho, dalange iki padha resik. Resene. Menjurus terus kok. Ya Allah Gusti. Ane rak nyokot-nyokot daging mongko nuwun sewu wajane telas ki rak meng kari-keri ning nggon gusi to. Ngono, eling ya le. Pripun? Adunya ma ajratun akhirat. Amin. Ora mudeng pakanan iwak kirek kok. Kok ngetokno dalil barang iki medeni wong lho. Lho, kok medeni? Iku mau artine apa? Donya minangka sawahe akhirat, mulane panjenenganipun Bapak Supri ndek gawe didasari ngamal lan ibadah. Lho, Oh, iya. sesuai sabda Rasulullah. Apa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man abaa an yubsatullahi fil rezeki wa yunsan alai fal yausil rahimah. Al-Fatihah. Pucet aku nak soal ngene iki. Pak Dalang ya padha pucet ya, Padha Pak. wae aku ki jenengku ya ki jenenge Ansor Laras ki Islami. Ning ya monggo. Jengene Ansor, Ansor. pakanane iwak kodhok. Wah wis ora doyan aku. Gak doyan mangke. Aja iwak kodhok iki haram, Nggih. nek percil gak apa-apa. Lho kok iso? Padha ae nak. Bedane apa kok? Iya. Ya kok cilik ngono lho. Iki mau artine apa meneh? Sok sapa wonge gelem bersyukur atas nikmat yang diberikan kepada Tuhan, Gusti Allah bakal nambah rezekine lan sapa wonge gelem silaturahmi ngumpul semene mbrai, Gusti Allah bakal ndawake yuswane. Ah, percaya kula. Amin ya rabbal alamin. Amin. Mukane Luar biasa. iki calon-calon swarga kabeh. Percaya Alhamdulillah. napa meneh panjenenganipun Bapak Supri? Heeh. Lho Bapak Supri ngaten iki sedekah. Nuwun sewu lho Mas Dalang. Nggih. Sedekah ora awujud bondo donya nanging sedekah liwat kesenengan. Heeh. Lho kitab suci Al-Qur'an wis ngandhake. Apa iku? Bismillahirrahmanirrahim kullu ma'rofin sedekatun. Abah-abah mlecah. Andane aku ya iso. Maksude Sok sapa wae sapa sing nyenengke wong akeh kanthi rasa ikhlas, kuwi jaminane swarga nggih napa nggih Pak Bu? berarti sok sapa wong nyenengno atine akeh swarga panggonane. Swarga kapan wong? Alhamdulillah mbokku berarti mlebu swarga. Lah kok mbokmu mlebu swarga? Mbokku begenggek kok. Mantekno wong. Loh, nyenengno atine wong akeh kok.
Aja teka kono ya Mas, Mas Gareng. Lah sing penting ra nyenengno. Yo, maksude iku padha enak iku ora ngarah mlebu swarga. Kok ngono? Mergo neraka. Kok iso? Mergawene ngantong bayaran. Ya apa ora? Sok sapa ngantong bayaran? Pamrih ndekne. Pamrih. Mlebu neraka ndekne. Oh, berarti kowe ya neraka. Lah kok aku neraka. Lah kowe nek kene iki nggih pamrih kok. Heeh. Engko nek bar ora ngantong njaluk bayaran neraka kowe. Lho, nek aku kan ora. Lah nak kowe piye? Aku entuk bayaran tak kene yatim piatu aja. Wah, Lho, apik. lho, Mas. lho, apik. Gareng pati kok. Panti asuhan. Lho mboten Lah, tak kena bojoku. lho. Bojoku ra pak ra mbok padha ae. Berarti yatim piatu. Eh, Alah ngono. Niki lho nderekke panjenenganipun Mas Dalang Ansor. Mas Dalang Angsor. Lho dalang muda. Dalang muda. Tapi wis kaya dene penikmate pun banyak sekali. Luar biasa wis spiral ning dinggon roh. Oh. Wis viral. Viral. Iya ngene iku mau. Viral kok spiral. Sing ditanggap wis sing viral-viral. Lah nggih. Iki dalange Yusuf Viral. viral. Niken Salindri Viral. Nanda viral. Heeh. Akulah viral. Virale ning kesenian. Oga Lah viral apa? ning gone LP. Aku demeni maratuaku wingi ya. Matekno wong kok iso ngono Demen ae. iki artine seneng. Ngono ya. Nyenengi karo maratuwa. Lho, mergane demenan iki ya apik. Apike manggon ndi, Mas? Lho, artine Artine. andai kata aku jadi seorang pemimpin malah wargaku takon demenan kabeh. Loh. Demelanan. Maksude de. Dermakno ilmumu, amalmu lan ibadahmu. Yen kowe ndek derajat, ndek pangkat aja edak-edak karo wong cilik. Yen kowe rumangsa pinter aja ngakali wong bodoh. Yen kowe rumangsa sugih aja ngenyek wong melarat. Wong melarat iki kasar-kasane wong nek rata-rata saiki do dinyek. Ngono ya. Nggih nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Entute wong sugih karo wong melarat e beda. Bedane Bentene. piye? Lho, nggih wingi kula pas rapat wonten kabupaten. Heeh. Delalah panjenenganipun Bapak Camat rawuh ngentut dut mergo sugih, madarane lega nggih Pak, mergo sugih. Mergo sugih. Ponak aku ngatimin tukang rosok, ngentut tit saurane ra kepenak, sing mbok badhok iki apa leh. Iso niki nuwun sewu. Nuwun. Nggih. Saking Pak Sis DPR. Saking dene. Alhamdulillah. Niki kula aturaken Mas Dalang mawon. Wah, Monggo, apik. Mas Bintang Dalang. tamu ngene iki apik. Apik ah, ngono grep ana 10 ndak iso tuku montor neh kowe. Ndi? Ah, Nah, iki, monggo. weh, padha wae ra sida apik. Ora ana iki. Dialah kok ngene iki lho, monggo. Monggo. Mboten, wis diasta wae. Diasta wae, pun diasta mawon. Diasta tenan. Enggak diasta. Lah iya. Oh, Tak kandhani rene. apa? Deknane Heeh. ana dalang nyengklong sawerane dagelan, teko omah langsung wetenge lara. Aku wis kulino, bar mayang mesti masuk angin dadi ora apa-apa. Dalang iki termasuk dalang ya pekok. Dalange kok ngene cah. Angel. Angel tenan iki aku ngapusi. Iya, mulane cepet viral ya perkara viral ngethoki sawerane. Ora wis memang Wah, ben. aja ngono, Mas. Wah, aku nang mlahe wau niku aku ora kepenak aku. Ah. Lah padha ae. Eh? Iya, ora apa-apa wong bagiane Ora- dagelan ora kok. Ki tak wacane sithik, Mas. Baca nggih, monggo. Cocok. Matur gunging panuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Mugi-mugi dadosa barokah utawa rejeki dikekno dagelan. Amin, amin. Ngene iki sesuk ya ana gunane. Apa gunane? Kanggo bayar bank mekar. Tunggale akeh no sing duwe ketara guyu. Iya, kita kapan sing guyu. Niki monggo kersane Nggih. dibacarin. Oh nggih. Tulisane basa Inggris. Duwopol maca kaya koran. Oh, ya. Matur sembah nuwun, Gus. Oh ya. Weh. Undangane Gus. Gus. Gus iki. Gus ya undangane. Gus apa yuk? Gus Yusuf. Anake wong turu malah. Oh. Lah nak aku ngene kok ora kena kabeh jajali kowe. Nak cara nyarno piye? Baik para hadirin, pada malam hari ini akan kami tampilkan artis kita. Siapa jenenge? Niken Ikan Salindri. salindri. Heeh. MC kok hee nganggur. Aku ora apal kok. Yuk kita tampilkan adik kita si cantik si Bainol untuk naik. Oh, Mangga. tak gunggung Iya. ora Iya. yang sudah Sepate jam mengko. terkenal di mana-mana dan sudah terkenal di mana toko bangunan dan di toko-toko. Kok teko toko Bang Man iki lho ben disepoti. Maksudnya iki manggone iki banner-banner iki di toko bangunan. Iya. Ayo Cayu. Yo. Yo. Wis sepote entek
komitmen ya. Mike muni ora, Mbak? Muni tapi titik. Oh, sebelakno. Jajale dipenakke. Ora ngono. Nah, lagi diskusi dhisik. Iya, iya. Oh, Lagi, iya. lagi, Artis lagi. terkenal apapun Nih, itu nih, didiskusikan dulu. Lagi. Oh. Lagi. Iya. Muet sampai notok jeduk lek gong jeduk gak marem soalnya Mas. Mangga. Matekno wong. Padha wae jebule. Sing urung aduh. Wih, ya Allah Gusti. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam buat Mas Ansor, Mas Yusuf. Nggih sugeng dalu. Ya namanya Mas Ansor Yusuf ya. Kewalik Yusuf Ansor. Oh Yusuf Ansor. Si aku arep genahke. Apa? Kenapa? Setahun pungkur ning Semarang kae 8 bulan yang lalu. Lah ya wis tahun ngono wae, oh ya tahun wingi kok. Iya. Kae wingi enek sing janji arep gawake aku rokok 3 slop. Oh iya. Sopo? Jaga dalange yang dremes kok ya. Oh ora, iki aku mung Janji. nagih janjine. Oh iya, al-wa'du Sopo? dainun. Jare arep nukokke apa kae? Buket rokok. Ayo to, ayo. Kapan aku muni ngono ki? Oh, nang streaming e Piye ono. lek ngomong piye? Aku takon udutku mereke apa kaya ngene iki terus arep ditukokke. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya wing ngomong kok. Monggo. Nredeg. Nredeg Napa dalange. sampean wonten janji kali Mas Yusuf? Ora ki? Ora ono. Aku ki biasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho, Mas. Iki Tapi lali. iki mau belas gak Berarti eling kok. ora. Berarti ora. Sampeyan paling sing janji. Ora, Dik. Aku lah saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Ero aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak. Iya. Ngene. Jalukane jam 12 suweh. Ngono ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken Salindri. Salim Rien. Oh nggih, monggo. Meduk, Bro. Oh iya. Sampean ngerti ora? Ono apa? Iki gak ketok wajahe. Sing piye kene. Sampean ngerti gak Mas Yusuf iki umure piro? Umure piro? Aku ora ngerti. Pinten Mas? 71. 71. Poke ape nek ngono ki? Bahwa tupit 17 kurang sesasi, Mbak. Oh, berarti habis ini ulang tahun. Ya enggak habis ini, sesuk tanggal 7 Juli sesuk kuwi. Oh, tanggal 7 Juli. Tanggal 7 Juli itu 17. Iya, 17. Berarti sekarang masih 16. Oh, iya. Aku engko bengi 16. 16. Saiki cek 15. Cek 15. Nah, berarti kan kacek setahun karo Kacek Mas setahun. Yusuf. Aku 14 aku. 14 kok ngene rupane iku apa? Iki ngono ora 14. Lah piye? Tapi saya balita. Kok iso balita? Rande untu kok. Ning aku untuk julukan no, garang Apa? metik Kok tanpa iso? gigi. Wah, tidak kenal mengetik do dirimu lo. Gigi kok warnane kok ireng ya. Lo Ya. memang tak tato. Oh, Kok karek sicok tak eman-eman. Wah, aku nek ana wong ayu ni penyakit ku ada umat dah. Kene. sampean ki berarti gareng saka Pati. Pati berarti teko kene wae. Oh iya dong. Iki berarti sing di omah iki berarti jek sedulur karo sampean. Lah mangsam. Gak. Mang Sam ki apa tuh Mang Sam? Rumang Orang samu, mudeng, rumang bahasa samu. lokal. Oh. Pati itu. Oh, mu iku diganti ya. ya. Pemene matamu ki matam. Ya, betul, Raimu betul. ki rayem. Pemene aku ki ndek maya di ngonone. Apa jenenge karo dulurku kan ana sing omahe Pati. Kene iki Ya, ya, omahe kene iki. Pati ki ha. Ah, ta? terus? Terus ki mendingan Salah banter. Pati kono, kono iku juwana. Kamu jarep-arep dulurem kono Jatiwangi. Loh, kene iki Pati jenenge neng dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Lah angel tak bedel dasmu lho. Wah, Oh, angel meja apa kok nang sono kok. Malah seneng aku nek dibedel ndasku. Nyapa? Malah rasa raup ra ndas. iso. Wah, kok iso? Sing sabar Mas. Kene lho Mas, omahe iki buri. Ya, Buri padha. panggung Mas. Maksud- Kene iki jek Pati lho, Dek. Ya Pati nang ngene kabupatene bawa. Oh, malah iki dulurem kono Jatiwangi. Ya wis intine kono buri. Jatiwangi apa ora? Ora. Wah, sip le kono. Apa nih? Wah. Kuwi mesti karaoke. Sorry ya. Apa wi? Rene lho tak critani. Terus ki mau ki aku kan mampir ning omahe dulurku. Iya. Ki macake rono. Heeh. Terus ki dulurku ngomong ngene, "Rainem kok malah ciut."
ngono badanku kok piye to kok rainem. Rai. Apa raiku apa enek 6 apa piye aku ngono. Bae raimu. Oi, rai 6 ndak bermuka banyak, raimu. Lah ya raimu. Nah, ronomu kene Lah ya berarti rai 6 ki raimu. Lah ngono. Awis di mata-matakno dirai-raino. Diaturi panyunan apa? Tunjukkan Niku awak kemaluan. Kemampuan. Kemampuanmu. Apa ora girap-girap. Senengane kok ngono Apa iki. Mas? Sambel kemangi ana. Ada permintaan apa? Sambal kemangi terus apa neh? Podang kuning. Terus. Liwung. Terus. Pepeling. Terus. Terus wis. Mangga. Makan Ya, Ya. kita minangkani pamundutane Tuan rumah. siji lawan siji. Bah, monggo Ya, kira-kira turi. napa pokoke bebas. Bebas. Sing Sing- penting tertera sing panyunanipun. Heeh, sing sigrak sik apa sing alus sik, Pak? Sing alus radi sigrak mawon. Ono alus ora disigrak lah. Alus ya alus, sigrak ya sigrak. Alus. Banyuwanginan wae ya. Oh, Banyuwangi. Wah. Demen Mau. aku. Ning suarane aman to jenengan? Aman? Aku mau ngerti ya ana apa kae mau. Jebule meneng karo merhatekno lho. Lah, wong- Kamu perhatian Ketok, banget Mas. sih. Peluk. Aku nek wong perhatian ning ngono Iya, kuwi lho jebule habane. maca karo merhatekno jebule. Dalange bareng muni peluk ya nyuwara kok. Aja sok gawe-gawe to ora. Mas Yusuf iki pun gadah pacar napa dereng ya? Pripun? Dereng. Ha iki wonge lagi pengajian. Ya, Banyuwangi Mbak niki. Ketone kok jodoh, sing lanang sinden, sing lanang Sing lanang dalang, sing sing wedok wedok penyanyi. sinden. Oh, sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Nah, Oh, cocok. carane wis cocok. Heeh, tubuh oleh entuk tutup. Ayo ndang ditakokno lang dalang. Wong Mas Yusuf kuwi wis duwe calon kok. Urus calon sebelum ada janur melengkung bebas. Ha ngono. Bebas Iya. sebelum ada janur kuning melengkung iku siapa saja pokoknya boleh. Ajar-ajaranmu apa ge apik nek ngono iki? Niku takoki kowe gelem karo aku ora Mas Yusuf ngono. Ayo mah toh. Heh? Saya sebagai cewek jual diri. Ah. Sing ngakoni kudune sih. Jual Jual diri. diri. Buat Apa? apa, Mas? Harga diri. Jual Harga mahal. kok jual diri. Kok iso lho omongan lho umpamane ning Jatiwangi kaya ngene iki aku rono-rono terus. Ora Masa ngono. jual diri. Harga Menunjukkan diri. karakternya ini. Ora. Aku sebagai orang Wanita. harga diri ngono lah kok jual diri. Harga diri mung piro Ndono? Harga diri aku ya mah tok gengsi to nekoni Mas Yusuf ki ya. Harga diri minta dimendring. Kok dimendring. Dicicil Mas. Niki wonten Banyuwangian. Ya. Nyemanggaken. Mas Mangga. Saipong siap nggih. Nggih, kendange yo nganggo kendang Banyuwangi. Iya. Wah, apik tenan. Dereng Mas. Oh, kamu. Durung. Durung kok lagi mimpi. Biasane kapan dalang godhong-godhongan niku ngonteni sediluk ndara seneng tenan. Oh, percaya. Lah nek iki Tenang. mesti senenge ngono kok. Heeh. Mau wis ngomong karo bapake kok. Piye? Anu Pak, aku ora iso foto karo Niken, kok fotokno ya Pak. Ngono iya. Aku tanggul sangu nek tangi ape turu ngono. Membiet mayan man suarane gendeng belam biangan. Aket mau ki panggah mikir lho Mas. Ngene. Aku iso ngomong jual diri wi mau piye. Ha iya. Bisa keterucuk tenan lho ya Allah astagfirullahaladzim. Biasane ya Allah. keturut niku tenan lho ya. Ya Allah. Biasane Kuwi gak ana nang pangucap otakku lho ini sumpah. menjadi Kok doa.
Engko tak Aja ngono golekane. kuwi. Loh, lah kayak nyun sewu, nek jenengan iki termasuk ya jual diri karena tanpa diri sampean gak bakal dibayar. Aku lah gak jual diri, aku adol swara ning Nah. kene. Adol kepinteran. Awakmu tembok gawa, ora cangkem tok ning kene. Iya. Yo kalah padha Nek ae. yen kowe adol swara, lambemu tok tinggal kene kowe mulai diri. Nah, Ngono. kuwi jual Jangan suara. mengasosiasikan yang tidak betul. Oh Nah. ngono ya. Oh iya. Berarti apik kuwi mau ya. Wah, Pak? Apik. Kowe kudune jual diri kowe. Lah padha ae kok iso. Ning mriki Mbak Nika niki pokoke menampilkan sing terbaik. Heeh. Wis wantene wis percaya. Tos sapa sing mboten ngertos. Apa sebabnya suarane apik? Suarane kok apik gini. Iki jaman dek ben wong tuane digadang, muga-muga anakku suarane apik. Jadi jeneng jero wetenge mbok iki wis latihan, kerep dikirimi mic pakane terus. Iya ben dadi seorang seniman suarane apik. Saman roh kondi. Lho wis mesti ya jamane metenge kowe jero weteng dikirimi mic Pak Am terus kowe mesti. Iki maksudnya durus, maksudnya kok iso dikirimi mic terus iki mic-e bentuke piye? Lah sing roh sak boleh takono iku ae pakane. Ngerti? Ini kan ngerti. Pra? Ora ngerti ngono kok. Nek anu jak mengguri dowi mic mesti. Niki iki lho. Iki Iya. boleh kok iso. Enggak, diteruske. Ya. Suarane gendeng belam biangan nyeram biai nusan toro pianyu wangi kalan kenang wetan sakara helar lan kitu alas hangkar hangkar belam biangan belam biangan Ojo. Urung aja takon. nerong muni kok bareng-bareng ya Bareng-bareng. Ning ndi? Loh, nembangnya Ini lho. mau. aja takon gue lah Oh gak takon aku. iya toh sampean kira nyanyi kuwi bareng-bareng cah telu cah papat nek iso karo Mas Yusuf Iku campur itu bocah aja ya bener cah. Lah nek aku yo ora cah wong tuwa. lah ya wong papat nek Ah ngono ya. Iki wong telu karo sesepuh sitok Nah, ya. Leluhur iku leluhur. Leluhur buat dong suwe. almarhum nek Loh, kok malah nemen. Mati. Ayo bareng-bareng.
Bareng nek ora bareng ndak gelok monggo. Ojo takon seseseneng hati sangga. Aku ora apal ya gurine tok ngono ae. Tanah India Gumelayaring yo Loh, mati ya. mati kok mati. Apa mau? Gumelaring. Gua. Aku ora apal le. Oh, apa Gumelayaring Taman Sari Nusantara. Pelambiangan gumelaring Taman Sari Nusantara. Ulang. Aku rong netep matiku. Ya, jajali. Gumelaring Taman Sari Nusantara. Pelambiangan gumelaring Taman Sari Nusantara. Pelambiangan gumelaring Taman Sari Nusantara. Sudah dipinang kana. Iya. Sudah, apakah saya boleh pulang? Loh, urung rampung gaweane kok ngono. Nyucukno bayarane lho. Iya. Iya to. Sampun napa dereng? Gerajakan Banyuwangi wis diaturke Sudah. Mbak. Ya. Ya ki aja lenggasik sampean. Napa melih? Ya nembang meneh. Ya. Oh nggih. Ngejak iki Mbak, Waranggana Mbak. Oh iya. Dipilah. Sing pinggir dhewe sing sebelah mriko nggih. Hah? Sing damel. Iku sesepuhe. Iku danyang kan, iku danyang. Dan ndek mau tak Sesepuhe senior. kan kita saling mengobrol kan Oh, tadi iya. itu. Katanya masih 17 tahun. Sapa? Bulia kok. Ya bara aku. Ibu iki 17 tahun, genjik 14 tahun. 14 tahun, unda-undi. Unda-undi berarti. Apa sampean jenenge? Kamu tidak roh unda-undi. Saya Muhammad Abdul Genjit. Nek Muhammadnya burine Lah ya genjit. genjik anjene kok iso. Iya. Iya boleh kita Engkang ajak pundi Bapak Dalang? Monggo manut Mbak nikan Waranggonanya yang masih muda-muda aja ya. Iya. Wapi. Muda. Golek sing muda-muda ben iso sekop. Ah iya. Padahal tahu Ditunjuk. sekop enggak? Sekop iku ngeruki pasir kae to. Iya, masuk. Iki rombongane Iya. tukang bangunan. Aku nek prei mayang ki angkot wedi kok, Lek. Iya. Yang itu loh lagunya zaman sekarang terus ada sekopnya itu Oh, loh. anu variasi. Ya. Oh, iya ya. Engkang pundi ditunjuk Bapak Dalang. Mbak nikan wae nunjuk Mbak. Sing endel dhewe sing endi Pak Dalam? Mbak Niken ya. Lah yo diundang. jenengan kak yo wis mestine wis dong wis profesional. Ini ada Mbak Niken juga. Ya, apa arep kuwi engko men niken-niken. Sing masih sekolah ada nggak yang masih Oh, sekolah? ini masih sekolah semua. Sekolah kabeh iki. Aja iki Wong ngono. banyu e sekolah kok menungso wong ora sekolah. Wis sampun mana akeh SMA iki SMP. Sampun manak pindho. Pisan. Pisan kok. Di sepoti alapati ketoprak. Ini masih sekolah apa udah lulus? Oh masih sekolah kelas berapa? SMA. Oh iya wis kene bae rene bae. Ayo berdiri. Iki tenan to? Ini Diajeng satu SMA. garwanipun Kakang tuk tuk. Nyaketa marang pun Kakang diajeng. Dalem Kakang Mas. Ora dapur mikala. Sing iki. Imbuh bunga hatinipun Kakang. Yen bisa sumarak sumanding marang siramu diajeng. Tok. Yo. Ngene iki aku rasa-rasa muleh. Kenapa kok rasa-rasa mulai? Lah ayu-ayu nek omah bojoku merongos kok. Ya mangkane untune kan dipager. Lho bojo mrongos Dek iki iki. malah apik kudune ditukokno bel ben rata. Begel apa malah nemen. Aku ndek nyasine untuk donasi untu. Lah iya. Durasi. Korban niku lho.
sapi. Apa dikekno aku? Durasi Lah kok mboten dipasang? Donasi. Niki Yo sama dengan jual diri, mah. niki Tak pasang aku malah ra iso ijo. Lah, kenapa? Untune ngene. Tapi malah apik nak bojo merongos ngono kuwi. Kok ngono? Gunane akeh pirang-pirang. Ora Apa? ono. Iya. Gunane apa? Lah angger sore mbok cak morok pandang nggo ngeruk letong ngene kenek kok iso. Alah ndek iki pas poso iki malah mirang-mirangno aku. Lah kene Melu traweh pajar-pajar pas sujud, untune nyantol sajadah, duangak kaya barongan bojoku. Aja ngono ndak sia karo bojone sampean dalange guyang-guyu ngono. Ora Bu. niki nuwun sewu Mbak niki kan kelas berapa? Aku Heeh. udah lulus no. Lulus SMP apa SMA? Sudah kuliah ini sih aku. Kuliah. Lho 16 tahun masa kuliah? Ya untuk zaman saiki kok. Paket Kejar paket. Kejar paket. Akselerasi, Pak. Dia kan jual diri tadi. Pagak kue lagi wong aku kisinan kok iso. Iku Aku masih mau SMA kelas 1. SMA kelas 1 nak niki sampun SMA kelas 1 mau kelas 2. Nggih, sami. Lah kok gedini kan? Lho dhewe aku rabuke kuat kok. Lah aku ki sembarang kalir tak pangan no. Oh, mulane jual diri. Pak. Mangko tak Berarti Ini kan omnivora malu. sampean. Omnivora. Eh, Makan segala. mamalia. Pemamah biak berarti. Nyun sewu katulan sinten Cahyu. Wilujeng dalu. Oh, iya namanya itu tuh. Nami Nggih. kula Risa Hapsari. Oh, Lisa Blackpink lho. Lho. Nek wong wedok Beda nek iku. Risa ora Lisa, nek Mbak. wong wedok tenan yo ngene iki kan. Nyapa? Apa alus nggih sugeng dalu derek pitepangan kula Nisa. Lah aku ora halus kok iso. ngene iki alus. Ngene Halus iki. lho, Mas. Umpama iki Pak Dalang kok dadi bojone ini kan. Ora mungkin. Lah nyapa ra mungkin iki kok iso. Iki dalang. Ya namanya jodoh itu ndak tahu, Mas. Lah enggak tahu ya udah. Mungkin iki lho. Ora ngono ki kan wong Ya wedok. ora mungkin, Wong wedok jane. gatelen iki ya ngodhok ae. Lah sapa sing gatelan nih? Ning kowe aja sampe dalang untuk niken. Lah kene. Lagi rong dino modar dalange. Lah nyapa? Lah kepupuh ngono. Saya itu sebagai pemone aku ki duwe bojo lho ya bojoku ki tak kon ning omah aku wae sing nyambut gawe. Loh, Oh, Malah salah. enakne ya. Apa enakne? Lah ya. Bojoku so tak kon nangon pitik malah ning omah wis Pak menengo wae aku tak sing nyambut gawe. malah apik ngene iku ya. Apik ning cara hukum iku ora apik karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara, Domongi kok. nek wong lanang ya tiang jaler. Berarti Antene yo iya, tak jog biyen nanti nak Nek Ya bener wong kok. lanang yo tiang jaler ora ana, wong lanang tiang banci ora ana. lawan seorang wanita tiang negara, nek wong lanang ya tiang jaler, nek lanang ora wedok ora ya tiang banci. Lah iya kok iso. Ngembang, iki Mbak Risa. ditekoni Mbak Risa ini. Ha. Rumahnya mana? Kula Palur. Palur. Karanganyar. Oh, Karanganyar. Palur. Pernah mriko ta? Palur Udah pernah. Hubungannya ini palur yuk. Lulur. Lulur. Eh? Lulur. Lulur. Iya. Masa Mbak Risa. Pripun? Pak bujang patok mbok miet. Sik to. Iki kok rupane kaya ngene iki. Itu bukan gareng itu Anoman itu. Anoman? Iya, Iki Anoman. iki ra garange garangan, Nduk.